Thank you.
sayangnya ya tawat raboyan mangkal mong klisi anin telura bisa turu empok tansah mikiraki sirapu besuwe pisah muka saiki ketemu elo e wong ayu nyedak o aku dimenari kangen matur sirapu sumati jalo opo dek bakal
bakal tahan tekani. Opo kowe jaluk kalung sing gedhi, waton sliramu kelemo tarapi. Ohoho. Setiamu pangayu kali kocemem semono ora bakal ninggal aku senatian katakan sewu manggoda sliramu saged kaku tolong tahun gonggulung bareng saiki wis beli jebule sliramu gendeng wong liya ora nyono orang kaya ngono keceme atimu teko mentoloni dreni janjimu rekala jaman semono ora kuat aku iki ngadepi kang kaya ngene sliramu sing tak tresnani jebule pamer ayu ning wong sejati